Cerita iki kawitan karo ambisi Rahwana kanggo ngolehake Dewi Sinta. Rahwana banjur duwe rencana nyulik Dewi Sinta. Rahwana kang duwe niat jahat pengen nyulik Dewi Sinta. Kanggo nindakake rencanane, Rahwana banjur nimbali Marica kanggo nyamar dadi rusa kang ayu. Ben Rama duwe kesal lan ngeculake Sinta. Marica, rene yo. Nggih, wonten napa? Aku pengen ngaleno Sinta. Awakmu nyamar dadi Kidang Kencana kanggo alihake perhatiane Rama. Nggih. Kang Mas, pirsa kijang menika ayu sangat lucu lan lincah. Kulo kepingin gadaya apa Kang Mas saged nyekelaken kami kula. Mesti saged nih Mas. Apa wae kanggo awakmu. Arep nyekel Kidang Kencana iku. Awakmu tetep ana ning kene kanggo jaga Sinta. Nggih. Tolong. Asmana, apa kowe krungu suara kuwi? Kaya suarane Kang Mas Rama. Leres Mbak Yu, niku suarane pun Kang Mas Rama. Napa piyambak pun nyuwun tulung? Aku kuatir, tulung susulan Kang Masmu lan gawa dheweke mulih. Nanging Mbak Yu, Wis cepet Laksmana, Kang Masmu butuh pitulungan. kula badhe nyusul Kang Mas Rama. Nanging kula badhe namel bunderan kangge panjenengan supados aman. Ampun pisan-pisan Mbak Yu, medal saking bunderan menika. Lho, ana apa di? Niku wau wonten suarane Kang Mas nyuwun tulung. Kula diutus Mbak Yu nyusul panjenengan. Walah, ayo balik wis. Yuk, apa aku iso njaluk tolong ngangkatno bareng ning kono? Aku wis ora kuat. Nggih, mboten napa-napa, Mbah. Tapi kula ngrantos Kang Mas wangsul rumiyin. Saiki, Nduk, aku arep lunga. Nggih pun, Mbah. Woi, lha aku. Apa panjenengan menika Dewi Sinta, putri Raja Janaka? Iya, aku Sinta. Tulungan aku. Aku diculik raksasa elek iki. Apa kowe? Iro, utawa tak pateni. Si, ana apa? Kena apa suwimu pedhot kabeh? Cinta dikorawana. Suwun yo, saiki ngaso Kanjeng Tentrem. Rama banjur bali mikirake cara kanggo ngrebut bali Sinta saka Rahwana. Aku kudu nusul Sinta. Nanging kepiye carane? Jangkrik kagetke ae. Menika kethek Mas sanes jangkrik. Punten, kula mirsani kados sedih banget. Sejatine aku lagi ana masalah. Mesti teko wis wanita. Loh, kok ngerti? Panjenengan kan ganteng, mboten kados kula. Lah, pancene aku ganteng. Ketek sakti, aku arep njaluk tulung. Asma kula Anoman Kang, sanes ketek sakti. Oh alah, sepurane man. Aku arep njaluk tulung. Nah, asma kula Anoman Kang, sanes ketek sakti. Arep njaluk tulung nopo? Ngene man. Lah kok man? Loh, jenengmu kan Anoman sih. Oh, nggih, pripun? Jatine bojoku Sinta digawa wong menyang Aleko. Aku arep ngutus kowe kanggo marani bojoku ning kono. Apa kowe iso? Loh, tenanan ta? Ya iya, mosok Kang Mas bojo man. OTW banter, Mas. Nanging sadurunge iku aku arep nguwahi ali-ali iki kanggo tandha yen awakmu iku utusanku. Aduh, ribet. Nggih, Pun. Gelem ora? Nggih, Purun. Ing Taman Argosaka, Sinta katon lungguh bareng Trijata. Kang ngenengake ati Sinta. Rahwana ngajokake pitakon marang Sinta saben dina. Sinta, apa kowe wis seneng aku? Gak bakal.
11 tahun sak banjure Pinten-pinten Kang Mas Rama badhe nyusul kula mboten nggih? Panjenengan boten usah kuatos. Kula mangertos bilih Prabu Rama prajurit ingkang gagah lan perkasa. Panjenenganipun badhe nyusul panjenengan. Ya wis tak antenane ning kene. Panjenengan boten paring nangis malih, mongko ayinipun ikaw. Bisa ae awakmu iki. Kerjala, mrene kowe. Nggih, sekedap Paduka. Loh. Kok ana ketek ning kene? Kula sanes ketek, asma kula Anoman. Kula utusane Ramajaya. Menika tandhanipun Apa ana sing arep kok sampekake? boten damel malih Gusti. Raden Ramajaya badhe nyusul Paduka Dewi Sinta. Astungkara Paduka sampun maringi pepadang. Anoman, yen ngono kowe bali kanthi ati-ati. Matur nuwun kasama Dewi, kula nyuwun pamit. Ing gerbang Taman Argosaka, Anoman kanthi ora sengaja ketemu karo Indrajit. Hei, kowe kok iso mrene? Yolah, aku pinter kakak kowe. Oh, pancen ketek kan udel. Ing dalan bali, Anoman ketemu Rama. Dewi Sinta tenanan teng aleng kok. Ya wis, terus aku rono. Apa? Iki tutupane Dewi Sinta teng panjenengan. Aku ora sabar ketemu Sinta. Aku ora lilo, yen Sinta bojoku digawa Rahwana. Mas Mano, kula Mang Mas. Anoman, yes, nuwun. Awak dhewe kudu nyerang Alengko kanggo nggawa Sinta balik. Semiko. Rahwana, tendi kowe nyengkene bojoku. Ngomong saiki, amarga tresnae mung kanggo aku. Ha. Kowe kakek cangkem. Cinta iku gawe aku. Ning kene aku arep mbagyakno Sinta, ora arep nglarani atine. Ilakno Sinta gawe aku. Atiku ora selek rupaku. Ya Prajit. Saten, nggih, nuwun. Nah, krungu to. Nek masalah tresno, ora mung cangkem wae. Nanging atiku uga duweni rasa sing padha. Ngimpi kowe, saka wiwitan kowe wis salah. Amargi wong sing tresno ora bakal meksa. Wis, aja kakek cangkem. Prajit, maju. Sit, sekirane nyalmu gede, maju. Nek kowe pancen sakti, kubernaku. Ojo mlayu. Indrajit ben dadi bagian Anoman lan Laksmana. Nek kowe wae ijen ngatasi. Tawe-rawe rantas, malang-malang pucung. Tak ajar modiar kowe. Maju kowe. Man, kawan cinta mrene. Siap, kapan nom? Lintang nyakseni tresnaku kang tulus lan suci. Mas, Pungkasane perjuanganku sak suwe iki akhire kasil. inggih Kang Mas, kula nggih kerantos panjenengan. Sik, kowe wis ora karo aku. Tali rasa ya ora sedelok. Wis 11 tahun kowe digawa karo Rahwana. Ana bab sing marai aku mamang, yaiku bab kesucianmu. Panjenengan kok ngendikan ngoten Kang Mas? Kula wonten ngucapaken sumpah menawi kula tasik suci. Aku sih bisa percaya yen awakmu isih suci. Nanging awakmu kudu iso buktekake yen awakmu iku isih suci. Kula nuwun, kula wonten jamin menawi Dewi Sinta menika tasik suci. Ampun mekanten Paduka. Wis Trijatah, Kang Mas, kula siap mbuktekake dhateng panjenengan menawi kula tasik suci. Kepriye carane? Kula badhe mlampah wonten geni kanggo mbuktekake menawi kula tasik suci. Sampun Dewi, sampun. Ora apa-apa Trijatah, iki gawe mbuktekake yen aku isih suci. Ini iku bakar pisan, orang ngobong Dewi Sinta. Aku ngomong sekali Dewi Sinta tetap suci lan setia. Pangampuran ini mas, prosedur aku nggak cepet pikirku. Sejatine aku wedi kelangan kowe.
Tresno kanggo Mbak Ram Spirito nambah ngapal putra Kang Mas. Gini mas, pangapurannya aku. kabeh Bali bersatu. Rama lan Sinta. Tragedi wis nggawe dheweke kabeh berdua menjauh lan ragu. Nanging tresna sejati ora arep tau milih papan kang salah kanggo Bali.